Rada. Oh ngidul. Oh ngidul ya, sik. Sik buntutku kae. Tak kira ku ya nek wis nonton nggon TV kok, Mas. Kekarane wong akrami. Rene. Tutup pandha tutu. Rupa. Lah nek bojomu mesti udu bondo du rupa mesti. Lah iya lho. Jenenge tresnane tenanang kok. Iya, nek aku ya bondo ya rupa. Lah kuwi matre kok ya. Mulane. Ya ken. Yo, bacutno sliramu coba. Luput pisan kena pisangan yen gampang luwe gampang. Pripun Pak? Lah nek orang lewer engko terus piye? Wong aku ki ora dikeki wireless ya, Mas. Apa duwe? Ora duwe ya. Wireless e gathuk. Ya. Yen angel. Angel ka. Cengko amura. Kena di numbas arto. Matur suwun menika kadhawaken kayung yun kemawon. Kawula sumanggaken. Buka gembot Mas.
Yan. Aku gumun, Mas. Gumun piye? Karo Pak Dini sing kuwi lho, Mas. Sing ndi? Sing kuwi lho, Mas. Coba cedak ana. Sing kuwi lho, Mas. Sing ndi lho? Sing kuwi lho. Biasa wae lho ya. Gumunmu piye? Kok nyanyi lah nggih ronge pinter kok. Oh iya. Lho. Wakil 50.000 Pak nek wakil. Aja kaya ngono. Senimane aja nembung babar duit ngono kuwi. 100 wae dijimu. 100 mantaran. Yo. Kedeninggon kukas Bye.
Nuni jaya matur Mbak Ayu Nunung. Samun katur kau sarang baru kata-kata saking Puspo Budoyo. Mobil mboten katur umpen kalau dangan dalu puniko. Kau lusa konco Puspo Budoyo marak sowan. Niko makaryo sesaring yang kembun jaya karya kali. Kemudian saking rokok mas kuku. Mijil saking pandak wetang kiri gila mas sarang serakin. Dan ugi kabri bersuting saking palupi. Winong pati yang serakin ugi. Aturipun malih monggo kanti sowan. Pun diat sing lulu syah kita. Sakita, Mbak jenengmu kondang ya. Kondang mas, teleser. Sakita, teleser. Rapi ini gitu. Kok bisa? Kok wedok banget ya. Orang lho mas, Sakita ini kaya lho, dangdut kaya lho, tutup teleser. Ya apa lho? Sakita dangdut kaya lho mas. Sengini-ngini kaya lho. Tutup teleser. Ya rupamu ya kaya teleser. Nyawang-nyawang siramu gitu. Tak keperlu. Jadi rungi, ya, ya. Ngapa mas? Mendelep. Lah kan aku yang menyesuaikan dirimu toh. Menyesuaikan piye diajeng. Lah ungu pripatmu yang mendelep loh. Ar mata-mata iwang loh yang gak ada angel lahiran loh. Telek yuk. Ada ngwarani kincer. Lah yuk kincer. Ojo kincer toh. Lah piye? PC bopo. Monggo ya. Kincer-kincer senadanya kincer kaya ngene. Ngono ya bojomu ayu lho Mas. Loh. Anakmu ya bagus. Alhamdulillah lho. Ya untung ra tiron pake ya. Oh lah bosok e. Lah kena tiron merem kabeh ngene piye ora? Ya ora. Alhamdulillah anakku ya sampurna. Lah sing sayang sitok nduk. Apa Mas? Bojoku. Lah ngopo? Ora permono ya. Kok iso? Lah ngopo ya ora waras ora itu aku iki. Lah iya to. Ayo. Ning ora dadi ngopo. Bojo ki urusan omah. Ning kene iki katresnanmu kanggo sliramu. Tak kandake kawon. Gembil, aja ngomong cuek ya ngene ya. Pripeni engko. Pripeni? Lah ya kuwi iso cacah-cacah rono kok ya. Ngomong ngomongke. Iya iya. Ndeknya aku itu SMS. Heeh, piye? Soko cuek lho. Lho. Masa pakmu SMS? Neng kono tak cekli HP masa muli. Terus SMS piye? Bocah iki neng kono yo nge-MC. Kok bocah lho karo pake kok? Ya piye lho. Neng kono ki yo nge-MC. Oh neng kono nge-MC. SMS ngene. Iya piye. Lecer. Nga-a, cer. Aku yo tak bales ya. Apa wek aku yo ngono. Lah. Wah aku ini itu yang MC le, dan sini ngecampur sari apa tuh pak, akhirat nada ngusari. Wah aku ini gini, aku ini gini mangkat campur sari urenek sing ngeterke. Lah. Wah aku ya tak bales sih, lah mau ngembeli kan rono biya pak, aku yang ngono yang anu. Gelemora ya. Wongi yang bales si mana. Biyane. Oh entah gage-gage. Atur ke salam dia cing. Sak teriman dalam ngaturakan wajeng dalu mas. Dumateng para tamu bapak so ibu njih. Ya. Njih. Wis ah. Wis ngono wae. Ya wis ayo mulai ya. Iya mantep. Atur kele libur. Njih. Pelok 6. Heh. Pelok 6 iki pelok 6 Pak, molak barang. Mau barang. Saiki pelok 6 6. 6. Ya 6 iki rene. 6 abang kuwi reng. Oh kuwi ndak main bisa. Rungokke bawaku. Njih. Bro bias. Kok jane iso nglatih nok lho. Nggih. Lah iso kok ngisor. Gila. Eh. Ala kok setruk. Bang baik gila iki. Ayo tak kubur. Kowe kok ketok-ketoke ngantuk to nduk nduk. Lah mung ngantuk turu jero kono. Iya bobok ya. Turu jero ngono lho. Jero lemah. Tak perlu. Saiki kasar iram to aku. Ora Mas. Ndang tak bawa sik to? Lah ya ndang to. Tanganmu anyep. Ilani.
Ojo seneng lamun, ojo ngoyo munda geles pikun tabariyo sabar sare mawas diri kewajiban kudu rampung yen wis rampung guyon maato bolomu ki heh bolomu endi kucing ta kucing yo ora apa yo langgame apa diajeng panggodane katresnan panggodane katresnan bar cedak aku kegudho katresnanmu bojoku mesti aku meteng terus iki. Oh ya iso lho. Pak Ayu Bayu semene lho. Ha Bayu semene kempungane sepiro lho. Oh penak. Cilik apane mripate wong aku. Nesu. Yo nyanyi. Ngene kan. Matur nuwun. Oh seneng lho, Pak. Ngomongne bagus. Wek. Nunung.
tak suwun ya. Tak suwun marah. Jam sari ini ki. Wah iki kasu katunggung karo Mas Sawang jan bungah atiku tenanan. Matur nuwun Mas yo, senajan ireng sedulurku lanang yo. Sik endi to? Ya tontonen to. Sik endi to? Kek kendang bem karo wonge meh padha. Ayo. Ya Allah. Nung. Tapi ya Mas. Amura Wijaya. Tak suwun marah. Matur Mbak Ayu Lulu sampun katur panggudaning katresnan semar kadang-kadang saking Puspa Budaya pandegane dene Roro Mas Danang Wijaya dari Roro Mas Joyo mobil Mbak Ayu kula wonyun tambah katresnan monggo menika pun kasowan widawati ing nomor katiga pun diat sing utahi Ayang Aroha Adilia.
Selamat malam Mbak Roha. Selamat malam Mas. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik-baik saja kah? Baik-baik saja. Jangan galau ya Mbak Rie. Hah? Jangan galau. Harus gembira dong. Gembirai, semangat. Gembira dong, semangat nu. Haturkan hulu terlebih dahulu. Haturkan apa dulu? Hulu kamu. Hulu salam dulu. Pikiran ini saru. Ora saru lah, aku nembungnya hulu kamu ngono. Lah iya. Ayo. Salam kamu ngono lho. Oh. Lah iya lulu loro terus lho. Hulu kamu. Lah iya, lulu iki loro terus iki. Apa? Lulu iki loro terus iki. Eh? Iki lulu iki lho. Aku ngomong ke dia ini iki lho. Lulu iki loro terus. Asline kowe yo sing atur salam. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bu Ustaz. Lu cendalu kunjuk jumateng para tamu ingkang kinurmatan. Iya, Jeng. Terus? Sampun. Sampun. Terus? Mpun. Atur gila lagon. Oh. Boleh iki medal daharan dia, Jeng. Nyanyi. Ya apa bubuk apa bi nyanyi kok ya. Ya sing cetar rada rene ya, Mas. Ngatur gila lagon opo? Apa ya? Roha. Mau barang wis. Enam wes, Slendro. Slendro. Oh ya, dihaturkan Slendra Mas. Langsung misah ya. Lah ngapa kok langsung? Langsung wae ngoyo. Ngirit suara. Ngirit suara wae mesti pitu seket tok. Langsung suara gerok iki lho. Oh. Lho ora krungu. Mbok pilih saking para tamu para prisepuh. Nggih Pak. Dono swanten. Monggo kawula sumanggaaken. Ayo to, kajange sewan ayo gek ndang. Yo, lajeng mawon cok. Saiki para katang-katang puspa budaya. Iki tanganmu ngopo to kok utalutil wae, mbok gandeng yo gandeng rasah karo utalutil ngono kuwi. Katresnan pun kakang kuwi. Oh. Ditumbuhke kanthi gandeng sriramu, kajeng. Cara-carane yen kono kan timbik aku benguk ngono ya. San guyu-guyu. Yo. Lajeng mawon, ali-ali. Yeah. Lebu gaden, monggo. Santai Mas. Piye? Ayo, tembe endang. Hah? Nang ayo. Nang endi? Endang cepet kok. Ngopo? Endang. Anu dilebokke.
gendang. Dimasukkan. Oke. Pilihanku merepat biru pamri. Samura kadang-kadang saking puspo budoyo, beberi sagung para tamu para beri sepuh, ingin badani mari saking para kadang-kadang puspo budoyo, sakit suwan untuk ingkirani pun Roko Mas Joyo, meninggal pun pandeyan mati selatan ingkara yang tenteram. Monggo meninggal kanti suwan, pun bayu nunung, wi saya. Season kedua, Mbak Ayu.
kene atur sewan malih ora dadi musabab saking para kadang-kadang pun puspa budaya senadyan pun wi kok jegleke ngopo kuwi kene atur libur diajeng malih apa ing jumbo kelan kawontenan napa pak Sragenan Rondon Desa nggih Rondon Desa kata saya para kadang-kadang puspa budaya Pak Kuculuk Pak Masa Pak Kuculuk Aku ora ngomong lho ya Rondo Tito dados Desa Sarampun Mbak Ayu Nunung Badhe nyekar Pak Mbak Ayu Nunung ingkang idepe ingkang mlorot Ndang Rondo Desa Katur
amun kata lenggar mbiyen Mbak Ayu Nunung menika wonten nawala ingkang lumarap saking pun tuan rumah ingkang amung gugati kula wau nyuwun lagun pun caping gunung lan ugi nyidam sari. Mangkaten bapa nggih. Menika kanthi bebingah lho Mbak Nunung. Piro iki coba? Lah piro Mas? Piro kowe coba? Aku ora iso eh to Mas. Piro coba piro? Aku pekok Mas. Oh iya wis suwe. Iki bonus iki engko Mbak Nunung. Bakal iku ora didum karo Caca. Iki sing aku ning menghang buku gati lho. Iki kok nyumbang ne. Sopo? Karo anak cacat. Oh ngono. Nah iya. Gandeng anak cacat iki sak kru iki lak gur kowe to. Nah, sing naron iki ya cacat lho ketok. Oh, kayaknya cacat. Cacat mental. Ya. Enek 50 iki diaturke sing dhisik ana caping gunung lan ugi nyidam sari. Matur. Napa, Pak? Napa Pak? Caping gunung riyen napa? Caping gunung apa? Oh nggih, caping gunung. Manut Mas. Caping gunung nganggo gulung. Matur wae jenggleng kepo ora. Ngagem dijenggleng napa ten, Pak? Jenggleng kok. Wis jenggleng yo. Yo. Yo kene, digosang karo. Saben bengi. Kusik to santai wae. Lagi tang cepet ayo. Enggak duduk kene. Oh ngene, Teluwi Dawati. Ayo rene. Ayo. Soalnya pempes, sepet nih. Ini. Pak Ego ngerti toh. Ya gini sayang. Gini. Mes. Ayo, ayo, ayo. Ah, rojok buto tadi aku duduk dituntun. Nih, gini. Oh, serang. Ayo. Nanu, nanu. Nanu, nanu. Saben bengi ya, nyo. Lah aku ngajar ya, kaya ngono. Aduh kepalaku. Wah salah ngajar ya kaya ngono. Aja, mau keplak tuh. Lah aku mau ngomong keplak aku. Kewali. Gue raiku, raiku gue hancur. Ayo, aku mau kue. Ya kue. Kue, kue, kue. Saben bengi. Iya, sakar musa amumu. Saben bengi. Ya. Rok. Masih kaget kabeh. Aja ngono, Dik. Wong ki mbok aja kaya ngono. Urip pisan nang donya ki mbok ya kekancan seduluran ngono. Ngopo? Ngopo guyu? Guyu. Ora ana guyu. Ndasmu. Lah kok guyu nang rupamu? Nangis. Tak kira guyu. Yo lanjut. Iya yo. Yen memajang. Bosok iki. Ora apa balung. Balung sih. Balung. Tapi nak bler bler. Lah ngomongne mantuk apa? Balung, memang balung. Dan.
Hamong ya aku sih. Hamong ya wis. Bekas sor-soran. Ora tak jelaske aku mau apa? Heh. Lah kok muni matuk terus kuek ya apa sing kuek? Lah mama matuk kan notok. Ora urusan karo aku. Kuek. Yo. Seneng ya Allah. Kembang. Wae. Kudu dimaklumi toh. Wong kene-kene cek prawan. Hah? Wong kene-kene yo calon rondo tadi. tak omong iki. Kowe ngerti ra? Aku anggere ngerti Hello Kitty ngene iki. Kepengin sumpah lambine anakku. aku anggere ngerti Hello Kitty ngene iki kepengin Roha. Aku tidur dulu sayang. Oh. Oh wah. Roha. Apa ee? Roha. Ngocowo sih. Amin gila toh. Roha. Coklem. Tenggara ngalih. Aku duduk di asku. Coklem yang ketularan. Ngakit. Ayo diambung toh. Lulu. Oh. Mau teharo lu. lanjut ya. Ya. Pak Cino. Ya. Rato. Ya upa. Kasido. Sermi. Kudu dimaklumi. Apa? Mana Mbah Gusti kudu maklumi. Heeh, lah ngopo? Ya wis, wis. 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 Pripun, Pak? Oh, rungokno makane. Ngopo? Ora iso ngalor. Oh. Lah iki ngalor kok, Bro. Jare ra iso. Ala opo to? Loh. Piye? Iki opo? Iki ketoke marem idul. Neng kita ngok ke ngalor. Ayo, kangen di kue janu. Panas, ya panas udan. Ini piye mas, janji ne kopi. Alah Hello Kitty, alah Hello Kitty. Apa ini? Alah Hello Kitty. Hello Kitty. Nyuwun pirsa, Pak. Direoke napa mboten, Pak? Ngagem gulung mboten, Pak? Lho, ngagem gulung ya, Pak, ya? Sirang jeblok sing ya, Pak, ya? Iki gandeng suara terbanyak. Iki nganggo parian sih. Piye, parian? Nano nano. Nano nano. Nunu enono. Nano nano. Lulu e loro. Nah. Lebih tenang. Parian. Nah, nah iki ayo we. Nanti salah nang kali we. Nang kali iki ngopo? Ngopo we? Sing. Nang ngopo we? Nang ngene kok nang kali ngopo? Iya, Pak ya. Mriki tesih usum kali to, Pak? Tesih usum kali. Nang kali. Golek urap digoreng. Astagfirullahaladzim. Aku ngendi? Apa? Nang kali. Apa? Kampul-kampul. Apa kuwi? Apa kaya? Aku. Heeh. Ning kali. Iki ning kali. Golek wader. Iya. Tak goreng. Yo padha mau kok ya. Numpak sepeda. Heeh. Bedot ungkele. Ya ora iso numpak. Gatok kubedah. Ketok ungkele. Aku saya aku. Ya. Telek. Heeh, telek piye to? Aku hei,
karo telak. Ayo taru-taru kok. Urung. Ayo, taru wonge. Urung tak bobleske. Oh. Telek. Telek. Disanteni. Eh, telek kok mbok santeni lho. Ya kena kowe ruwakno sih ya. Ya ben elek. Tur ngangeni. Aku ndi? Apa? Lenco. Aku kancane. Lah aku telek kok kowe lencung. Lencung. Dijangan gudeg. Ora enak lencung kok digawe. Sak ngerti nek digawe gudeg iki gori ya. Aku mancung. Orang bededeg. Pitik cilik. Apa? Tabrak truk mutar. Arian yo iki rekan. Panas sudan aling-aling. Capek gono. Kendang lumu seyocrot. Lah ngono iki manut perintahmu piye wong kowe ngongkone ya nok nok. Pare bojanganan. Apa kuwi? Thank you.
bablas. Mbok bablas ya, ya. Mbok bablas. Amin, amin. Ket. Kok ora apa-apa tisane? Dai. Aku dudu kincer iki. Lah dudu terus apa? Aku ketelu supen iki. Kesurupen iki. Kesurupen sapa? Ha. Aku cowek iki ya. Pakde. Apa nunga? Astagfirullahaladzim. Iki jane Pakde tenan wong jitu. Iya iki ya. Pakde. Apa? Mbok kowe rasane nrusupi sikit. Lah ngopo? Sakeno. Oh wis ben. Lah kok wis ben? Astagfirullahaladzim. Mas sutan gempas congoring. Nungung. Apa? Aku wis loncat kok jiwa ragane kincir anakku lanang. Ngopo? Bebono sito. Apa? Iki apa? Iki Pak Lurah Suwan Murai. Ora enek kok, ora enek. Pak Bayen. Ora enek. Waduh, pusing aku. Cowoke ora usah pusing, wis obat kok. Ora entuk duit iki. Aku njaluk ngombe. Gampang nek gur ngombe wis. Aku wah. Aku wah. Untuk rating, Deng. Aku wario ngono ya. Ya, cepat-cepat pinjal asu sing etan pinjal asu kuwi. Pinjal asu. Iki muga-muga oncat saka jiwa regane kinten. Kitra-kitri, sore sine teri. Sine teri, kampul-kampul kali. Kampul darol. Kowe mlebu jiwa regane nunung iki. Lah sida wong aku. Kan dicetet ta. Dicetet. Aku wong aku wis anggo. Nung, iki kok ngombe iki lho. Lho, apa? Iki kok mambu-mambu bakso ta. Lah iki mau mesti makan bakso iki mesti. Ora iki. Lho, iki mambu meneh to, Nung. Apa? Mambu sate. Wah, penyanyi laris mbak bakso nyate. Ndek mau. Lho, iki mambu meneh. Apa? Batang iki, Nung. Lah iki mangan batang jane ya. Iya mambu wae ya. Lanjut ya. Matian wadon sarto lanang. Inumane banyu bening. Cekak awas. Iki aku wae. Ditabuhi to. Wae. Ditabuhi to. Tabuhi to, tabuhi. Dejaman berjuang. Aku ngerti, puspa budaya iki laris. Ngomong. Biasai. Lah mbok yo ngoco. Aku sing nyalak ngemontor sayur kowe. Biasai. Napa to? Biasa. Kowe ora pengin laris. Pengin. Lah mulane nyanyi yo. Ngombe es. Aku pokoke iki. Gembil, aja ngomong cuek yo le yo. Nek zaman berjuang. Kursi no. Ya wis ora buta berarti. Ditabuhi to. Yo ditonton mbake barang. Lah kuwi ditabuhi no. Mbak yo. Suarane elek kok mare yo. Wis ninggo. Anteng ora usah nangis. Dadak nangis.
Super. Mbok yo. Lah jale apa? Samsung lho yo. Yo. Seger pisannya. Heha. Matur Mbayu Nunung. Kalau mau sambung kacer pun caping gunung, mbak beri kegocekan hingga ngirang meranan nih. Terus, terus. Sanggir pengisian bertamu, monggo katur dumateng Bapak Pambi Waro, kaulah sumangga agen. Panjenipun poro tamu kagung sarto putri ingkang winantu sagung impak hormatan. Kawis tinggal, pawiyo henta saguran, kawangku adi masukati sekalan sampun tungkap pariporno. Mongke wulo sateringipun adi masukati sekalian garwa ngaturaken aging panduwun ingkang tanpa pepindhan. Mbok pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Paring papan palenggahan serta bujo krami. Sedayanipun mboten saged ndadosaken syukur naning penggalih panjenengan sedaya. Wawantu-wantu panjenengan adi masukati sekalian garwa gotrah keluarga. Nyuwun agunging pangapunten ingkang saagung-agungipun.
ingkang selajengi dumateng sagung para tamu, mbok bilih badhe kondur konduripun saking panjenenganipun Adhimas Sukati sekalian, konduripun nderekaken wilujeng tindak, mugi-mugi lampah panjenengan sedaya manggih yuwono kalis ing rubidonir ing sambikala pikantuk nugraning Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang selajengipun kula pinangka jejering pandiwara, anggen kula ngaturaken rotataning adicara purwa madya usanen gati lenggana kathah kekirangan. Kula nyuwun agunging pamapunten ingkang saageng-agengipun. Panutuping ngatur kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing selajengipun wedal kula aturaken dumateng campur sari ringkes puspa budaya monggo. Lha niki matur nuwun Bapak Pambiyoro, wedal katur malih saking para kathah-kathahipun puspa budaya. Mobilin ngaturaken wijing tindak wijing kundur kagem para tamu ingkang katemben kula kundur. Ambil tindak mangga alaman sokoro-koro pun tukir ambil sewang-sewang. Dan ini ugi saking baru kadang-kadang puspa budaya lak nugi palu biye. Yang betul sak wanis tawis saking baru kadang-kadang pada ngerhapi basuka dan rumiin. Mangga bu beli kalah cengke bolo caos panglibur. Mau beli betul ingin kalah tambi matur subun nebun matur nubun nubun nubun.